Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum para sedulur sing sik seneng nonton channelku ya. Suasanane ngene iki lur ning lapakku ya lek esuk ya iki oleh lagi sithik lur. Brondolane lek entuk tuku ya wong sing adol ya lagi sepi saiki dikarenakan kalah lur karo wong sing duwe-duwe RAM ngono lur. Lagi entuk piro iki lur rong kintal brondolane sing enek iki lur. Ora kaya jaman biyen lur, jaman biyen urung akeh RAM, kadang ya ini wis entuk kok seton ya ini iki lur. Jam-jam 09.00 iki ya. Situk biasane seton lur. Lek dhisik kan urung akeh RAM, saiki akeh RAM. Jadi susah. Saya apa? Motor munggah ning timbangan RAM iku susahe saiki lur. Nah, iki buah sing kesotir lur. Lek iki jenenge tojok iki lur, ya ember alias timbo. Kae bose glimpang-glimpang kae lur. Iki lur, bose lur, glimpang-glimpang lur. Cedak motor grandonge lur. Iki ponakanku lur. Iki mau nggae parungan lur. Mergane apa ning kene iki alas. Marungi anu gen nyamuk e minggat omonge mau. Karo kuineh lur. Malah keluke nyangku ana kae nang tegalane wong liya. Regelem ngarah nyang gubuk kuwi. Bener gubuk tapi ora iso dinep iki lur. Biar yang karang dapur lur. Karang dapur lur, ibu kayak balik ke kebun lek sing kemo lur. Kae lan yang karang dapur yang kono, lek kuwi yang desoku dalan sing kuwi mun ibu kayak mau motoran kayak mau. Sik sepi lur, sing adol ya. Ko den kas biasane ya rame, wadul brondol kadang ya buah lur ning ngene iki. Kayak timbangane lur nganggo timbangan manual aku lur. Yo ben kesuk rame oke wong liwat, mergane iki dalan poros iki lur. Dalan poros akses penghubung ke desa Setia Marga nyang Karang Dapu. Mergane nyang desa Setia Marga di desoku ngono. Yang kuwono kayak nyang Karang Dapu kayak dalane. Yo penggaweanku yang ini iki lur. Usahaku yo ikilah. Bisnisku usaha tuku buah sawit karo brondolan. Kong omah ora adoh lur, meng sekitaran setengah kilo kok omahku iki panggonku nglapak iki. Motor, mobil, sepeda ontel ya rame biasanya liwat, bisa naik mobil liwat iki. Cukup buah kuwi mobil kuwi lur, ning RAM. Kuwi wong motoran kuwi balik saka deres kuwi. Yo paling kenceng sedino-dino hasilnya 5 kintal lur. Ya wis tak omongne kuwi mau. Sepi ta kira-kira dhisik. Gue sakeh RAM.
balik ke kebun deh sawit lur. Aku adol yo nyang ram adol ku lur. Iki lagi balik nderes. Motong. Nah, pas mobil mandek kuwi ram lur. Nah, mengko nyang ram kuwi adol ku yo nyang ram kuwi lah. Neng lapak iki lur, siti oke sing adol ya tak tompo. Yo. Arepo sekilo, rong kilo, mang kilo lah ngono ya pokoke. Sing payah ngene iki lur, buah entah ngene iki. Ya, iki payah sing buah entah ngene iki. Kan kesotir buah ya ngene iki, entah ra payu. Iki sosok yo jenenge kan yo lain-lain lah. Wis soteran wis pirang dino kuwi sing cilik-cilik ra payu pas sawit ramar tutup kae kuwi. Ya jenenge rejeki kan lur, pasang surut kadang oke, kadang sithik. Dadi wong kan ya sing nrimo wae lah. Nrimo apa anane. Sebab rejeki kabeh iku wis enek sing ngatur. Wis diatur oleh sing kuwasa. Yang penting nek dhewe ramah tamah karo pelanggan, karo wong ya mudah-mudahan lah. Mudah-mudahan oke rezeki ngono lho. Ki bose lur. Ki bose senyum-senyum lur. Yo terkadang yang ini kilur lek neng lapak sepi urung enek sing adol yo lemes gawanane, lemes pengen turu wae gawanane lur. Tapi lek pelanggan akeh teko yo sibuk pokoke, maksudku kan yo enggak usah lemes lah, biasa wae ngono maksudku. Jalani apa piye? Dalani urip iki apa enenge ngono ya. Rimo wae lah sing tak omongne mau yo. Sithik disyukuri, akeh ya disyukuri. Sing penting usaha, sing penting gak dhewe wis usaha saben dina ya. Iki Bu Guru bar ngajar kok ngulang kok SD nggon sekolahan desaku kene lur. Balik nang Karang Drapu dekne. Mulai ke kebun yang motor kayak kan yang desa kan anu desa ku kono yang tak omongne mau kok. Mungkin oke kanca-kanca do teko ya ngopo rambuté digawe ngene lur. Wingi iki critane oke wane lur. Dadi aku ora betah lek nglempang-lempang ning kene. Ning lincane iki dijabuti karo bojoku rambut putih. Dadi aku ora betah. Niatku tak gawe putih kabeh wingi lur, malah salah ubate. Jadi nih kuning kabeh kok ya londo, londo desa iki jenenge lur. Mungkin oke sing teko ya, bukane arep pamer lur, bukan. Mergo iki oke sing wis putih rambuté, ha. Tak gawe ngene iki malah salah dadine kuning. Kaya bar keneng semprot. Nggo keneng semprot apa? Nggo rondap kae ya. Bar alang-alang ya lur ya.
Alhamdulillah lur iki enak sing ado ya Bapak Rusmawi goblok sih wong. Dalam tai lur. Omongnya sih oke okay, diterima kita. Kurang kilo iki. Ini sekali dia ngomong ngelanyak. Jadi saru lah iku pak mau ngudo kok nyuting Mbah Rusmawi kayak neng-neng aja saru kena pelanggaran mengku aku lek ngono kuwi telulas kilo iki resik elur pak ne lagi balik kok motong ya aku balik gue berundulan dek nih ke berundulan langsung dimuat iki lur. Neng omah oke okay, brondolan. Heh? Oh, ini ra brondol ibuke, biasane ibu mak ibuke oke okay, brondol. Bayar, Bu. Piro kuwi? 13.000. Sewu Mang, brondolan Mang. Wis munggah iki hargane. Nggo sepeda ontel iki, Lur. Jadi, Bu, ibu lagi balik on deres wil sepeda on telur boleh deh oh iki enak sing arek adol neh lur jenenge Bapak Hadi ko desa Sedamarga ko pasar iki lur alhamdulillah balik nek ning Brondol iki ya. Piro iki bobote? Enam delapan. Sewidak walu, saya kan walu lor si e. 58. Sekat walu. Kok nolik nyeting mulik? Kok nolik nyeting mulik? Ngarah ke jalan gitu ya lulik. Cuci karung itu mangkok karung kumangkok jadi ada karung mukwa gak capal-capal ada dua dulu 50 buang ya lo bang? Tidak nih enggak. Kita mago ini. Ah buat apa ini? Ini udah buah ini. No dan dia ada di kau dulu. Siapa? No. Mau nak kemana ini? Hadi. Berapa? Hadi. Lemah.
Ditambah 50, 1050. Berapa ditambah? 58. Asap ini. Nah tu nak sembuh bawa eh. Nah, ya dia telah bertekak. Abi kira kau benda kau suka. Kau dah neria. Tapi yang kalau tak tetak tu, tu apa? Yo wis lur, ngene lur. Harap maklum aku ra iso ngomong panjang lebar, ra perlu bagian omong yo iso kuming batas semene omonganku yo. Ngene ya lur yo, matur suwun sing wis subscribe, like, komen yo. Tak dongakne oke rezekine lan panjang umur ya lur. Oke ya lur, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.